Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa Gek? Embuh. Oleh dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wah. Wow. Sama nang jero ora apa? Kok kaya suarane Bagong ya. Lho, Dipethuk kono. wah, ponakku tekan kene iku gak impeni eneng apa-apane ya, Lung. Ae surasan dadak werna-werna. Oh. Wah, wah. Sik lagi tak bukal. Weh, boyo cengelmu kuwi. Oh, watogek. Sing metu cangkeme sik. Nak kira nek ngingu boyo. Ngopo? Ana wigati wae. Ya tengko jero kono. Heeh, wah, watogek sehat. Ya pangestu mule. Oh, bandil. Trempilung kang sarawita. Oh. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan watogek. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku walik jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari watogek. Eneng ngopo iki? Gong, Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si watogek. ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, Waduh. Duwi apa? loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo watogek. Watogek kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gek. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Mlayu. Ora mung bapane klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak leku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku ya ngerti. Lah, bapak terus matek aji kula weling, Pameling. ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soale kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh.
Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru ki dadan saka ndok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemper tangga jiwa kuwi daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipa nirmala kuwi ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun, ulun lan kita kuwi dadi siji. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacrit, Kocar-kacir. kocar-kacir. Lah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng ya ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra ya ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwatagok ngamuk nang kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Tagok ora Tejamaya to? Ora tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak, turutan agak. Bangane geger. Mungsuh wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan nijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Kak keplaki